Aku ngono boleh kene. Iki lho mau entuk apa buah-buahan. Nah, kok meh tak rujak. Nah, iki buah-buahane ana timun, ana mangga karo alpukat. Apa alpukat tuh enak ya dienggo rujakan? Ya ampun jajal lah ngono mentah enak ora. Ya udah, tunggu nanti rujakan alpukat mentah ya guys ya. Ini apa wae iki? Nah, iki ono pelem. Iki pelem apa ya namanya ya? Gua dini ngene. Pelem iku jare iki nek mateng gak enak, tapi enak nek wis tuwa. Ngono lho. Iki tuku wae sapa? Iki mau tahu ini dikasih orang lah. Ya terus alpukatnya kondi. Kalau alpukatnya juga dikasih orang. Alpukatnya gue dini guys. Ginu. Gemoy. Nah, tapi timunnya kemarin aku beli satu bungkusnya itu murih di sini. Ya, kok cocok awan-awan dinggo rujakan. Nah, kita bereksperimen rujakan alpukat mentah. Bagaimana rasanya nanti ya? Oke?